Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallahu Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah salat Idul Adha ingkang dipun mulyakaken dening Allah Ta'ala. Langkung rumiyin, sumangga kula lan panjenengan sesarengan ngunjukaken raos syukur dumateng Allah ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan. Satemah wonten dinten ingkang kebak berkah menika, kula lan panjenengan taksih pinaringan wekdal saha kekiyatan kagem nindakaken salat Idul Adha kanthi kawontenan sehat wal afiat. Sholawat saha salam mugi tansah katur dumateng junjungan kula lan panjenengan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados tulodo utama ing babagan ketaatan dumateng Gusti Allah saha tresna asih dumateng umat manungsa. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, dinten riyaya Idul Adha menika ugi dipun wastani riyaya kurban utawi riyaya haji. Wonten ing dinten menika kula lan panjenengan dipun ajak kagem mundhut piwucal makna panggesangan ingkang hakiki lumantar kalih perkawis ageng ingkang sepisan ketaatan sejati dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah kurban menika sejarah ingkang boten saged dipun uwalaken saking ketaatan Nabi Ibrahim alaihissalam saha Nabi Ismail alaihissalam. Ketaatan menika sanes namung ketaatan ingkang wonten ing lisan, nanging ketaatan ingkang sampun balung sumsum wonten ing batos. Nalika Nabi Ibrahim nampi dawuh lumantar impen kagem ragat putranipun ingkang sanget dipun tresnani, piyambakipun boten mangu-mangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala paring dawuh wonten ing Al-Qur'an. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Artosipun, Ismail mangsuli, duh bapak kula, panjenengan lampahi menapa ingkang dipun dawuhaken dumateng panjenengan. Insyaallah panjenengan badhe manggi kula kalebet tiyang-tiyang ingkang sabar. Ayat punika paring piwucal kados pundi ketaatan ingkang hakiki dumateng Allah Ta'ala, ananging kula lan panjenengan estu mboten badhe kiyat menawi kedah nderek ketaatanipun Nabi Ibrahim. Mila ingkang saged kula lan panjenengan lampahi kagem nuladani ketaatan punika paling boten sepisan istiqomah nindakaken dawuh Allah. Kasunyatanipun asring sanget kula lan panjenengan rumaos bilih donya menika tujuan utama kagem tiyang gesang. Saengga kula lan panjenengan mlayu ngoyak arta, ngrumat jabatan saha mburu pakurmatan ngantos kesupen wekdal. Nanging sumangga dipun penggalih kanthi wening, menapa gunanipun sedaya nguyak donya menawi manah kula lan panjenengan tebih saking Gusti ingkang paring gesang. Mila saking menika, sanadyan kula lan panjenengan repot kanthi urusan donya, pakaryan saha bisnis, nanging nalika azan kumandhang kula lan panjenengan kedah enggal-enggal nilaraken sedaya pakaryan kasebat kagem nindakaken salat. Sumangga dipun emut bilih mboten wonten pakaryan ingkang langkung utama tinimbang sowan dumateng Gusti. Amargi nalika kula lan panjenengan kersa sumene sekedhap
saking buru donya kagem ibadah dumateng Allah, saestunipun Allah badhe nata urusan donya kula lan panjenengan kanthi kabetahan ingkang cekap saha manah ingkang tentrem. Ingkang angka kalih, ikhlas nampi pacoban. Kados dene Nabi Ibrahim ingkang dipun uji kanthi barang ingkang paling dipun tresnani. Kula lan panjenengan ugi kedah sabar nalika nampi ujian arupi kirangipun arta utawi sakit kanthi kapitayan bilih Allah mboten badhe paring ujian ngluwihi kekiyatan hambanipun. Pacoban menika sanes wujud dukanipun Allah, ananging wujud tresnanipun Allah supados kula lan panjenengan mindak derajatipun, resik dosa-dosanipun saha langkung kiyat imanipun. Piwucal panggesangan hakiki ingkang angka kalih saking Idul Adha inggih punika peduli dumateng sesami. Ibadah kurban paring piwucal bilih Islam menika agami ingkang nengenaken hubungan sosial utawi hablum minanas. Islam boten nate ngersakaken umatipun namung sae piyambak, nanging kedah saged paring manfaat dumateng sakiwa tengenipun. Allah negasaken la yanalallaha luhumuha wala dimauha walaki yanaluhu taqwa minkum. Daging-daging kurban lan getihe iku pisan-pisan ora bisa nggayuh karidaning Allah, nanging katakwaan saka sira kabeh sing bisa nggayuh panjenengane. Ayat menika nggadahi makna bilih hakikat kurban sanes namung beleh kewan, nanging beleh sifat kikir, sombong, saha egois ingkang wonten ing diri kula lan panjenengan. Tiang muslim punika sanes tiang ingkang namung mikiraken kesenangan utawi kepentinganipun pribadi. Ananging muslim ingkang hakiki punika kedah kersa menggalih nasibipun tiang sanes ing sakiwa tengenipun. Mila dawuh saking ayat punika kedah kula lan panjenengan lampahi wonten saben dintenipun. Sepisan kanthi peduli lan empati, lumantar daging kurban ingkang dipun bagi kula lan panjenengan saged ngraosaken kabungahan sesami sederek ingkang mbok bilih saben dintenipun jarang ngraosaken dhahar daging. Menika wujud empati lan peduli kagem tulung tinulungan ing babagan ekonomi. Mbok bilih tumrap kula lan panjenengan dhahar daging menika sampun dados perkawis ingkang limrah. Nanging sumangga dipun penggalih ing sakiwa tengen kula lan panjenengan mbok bilih wonten tangga tepalih ingkang kekirangan bondo, lare-lare yatim, fakir miskin ingkang kagem dhahar daging kemawon kedah nengga dinten riyaya Idul Adha. Angka kalih ngicalaken sifat individualis. Wonten ing jaman ingkang modern menika asring manungsa nembe ketaman penyakit nafsi-nafsi. Inggih menika namung mikiraken diri pribadi saha mboten peduli dumateng kahanan sanesipun. Mila momentum kurban menika dados sarana kagem kula lan panjenengan supados langkung tinerbuka manahipun kersa sapa aruh saha paring pambiyantu dumateng tangga tepalih tanpa benten-bentenaken status sosial. Sumangga dipun penggalih menapa gunanipun kasugihan saha kamulyan donya menawi kula lan panjenengan dados tiyang ingkang asing wonten ing sakiwa tengen dalemipun piyambak. Ampun ngantos kula lan panjenengan dados hamba ingkang boten saged mriksani loh utawi mboten mirengaken rintihanipun tangga tepalih ingkang nembe kesusahan. Lumantar ibadah kurban, Gusti Allah bedah sekat-sekat kesombongan kasebat. Ing mriki mboten wonten bentenipun tiyang ingkang sugih lan ingkang mlarat. Sedaya manunggal wonten ing raos kamanungsan. Menika wekdalipun kula lan panjenengan mragat sifat individualis kasebat. Ngantos kanthi manah ingkang tinarbuka kersa ngrangkul sesami saha nukulaken malih raos pasduluran ingkang suci. Amargi sejatosipun pitulunganipun Allah dumateng kula lan panjenengan menika gumantung sepinten kersanipun kula lan panjenengan paring pambiyantu dumateng sanak sederek sanesipun. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah,
Minangka pungkasaning atur, sumangga kula lan panjenengan nundhukaken sirah, ngasoraken diri saha mbikak manah wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya amal ibadah korban, ketaatan saha raos kepedulian ingkang kula lan panjenengan tindakaken ing dinten menika saestu dipun tampi minangka amal soleh ingkang saged dados lantaran pepadang wonten ing alam kubur saha dados saksi wonten ing dinten kiamat mangke. Sumangga kula lan panjenengan sesarengan nyuwun kanthi tulus mugi Allah tansah njagi kerukunan, paring jembaripun rejeki ingkang berkah saha netepaken iman Islam wonten ing batos kula lan panjenengan ngantos puputing yuswa. Mugi nagari kula lan panjenengan tebih tansah pinaringan aman ayom-ayem saha tebih saking sedaya sambikala. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribum mujibud da'wat faya qadiyal hajjad.